malih saka dhuwit. Nah, sing penting ora malih kok. Ayo lan cepet. Ayo tenanan iki, maju rene. Ayo. Yo. Ayo. Wash. Ayo. Ayo. Oh ah. Ah ya. Ya terus. Ah ya terus. Hop. Lah musuh piantun kene kowe ya tetep kalah kok ya. Dinodai ya. Lah iya. Aku ya lagi iki ya, Pak. Heeh. Sumpah, rasaku diambung karo Mbah Mantan Lurah ki ya enak. Wis mulya. Wis. Wis. Wis Dumen. Heeh. Kurang.